Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati para alim saha para ulama ingkang tansah kita taati fatwanipun. Ingkang kawula hormati para pini sepuh saha aji sepuh. Ingkang kawula hormati bapak-bapak saha ibu-ibu, undangan hadirin sekalian. Langkung rumiyin menika permukaning atur sumangga kita tansah sesarengan memuji saha atur syukur dhumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah maringi kita hidayah sehingga ing dalu punika kita saged makepal wonten ing mriki boten wonten alangan satunggal punapa. Sholawat serta salam mugi-mugi katunjukaken dhumateng Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antuk-antuk syafaatipun ing yaumul qiyamah. Wonten mriki kawula minangka kajibah titilaksitaning adicara kaparenga ngaturaken waosan susunan acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang badhe kelampahan wonten ing dalu punika. Adicara sepisan pambuka kaping kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dene adicara kaping 3 sambutan Bapak Marsudi. Kaping sekawan doa. Dene adicara ingkang pungkasaning adicara inggih punika panutup adicara. Atur pangandikan ingkang sepisan inggih punika pembukaning adicara. Monggo adicara punika kita pembuka kanthi waosan basmalah bismillahirrahmanirrahim. Dene atur salajengipun adicara ingkang kaping kalihipun inggih punika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an dhumateng Bapak Sodi. Kula sumanggaaken menika kala waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an dhumateng Bapak Sodi mugi-mugi nambah lancaranipun adicara wonten ing dalu punika. Dene adicara ingkang kaping 3-nipun inggih punika sambutan Bapak Marsudi. Kula sumanggaaken menika kala wau sambutan Bapak Marsudi. Dene adicara kaping sekawan inggih punika doa dhumateng Bapak Kyai Haji Sidomulyo. Kula sumanggaaken adicara ingkang pungkasaning inggih punika panutup. Monggo adicara ing dalu punika kita tutup kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kula ingkang nglantaraken titilaksitaning adicara hambok bilih anggen kula manarta adicara wonten kekiranganipun kula nyuwun lumuturing samudra sing pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.